kanggo Bapak Susanto, Ibu Rokaya minangka wong sing paling eman sing paling sayang dewe. Ibu Yaya ajarani selamase. Digoreng sereng seni buruk bintang citra jadi pimpinan nih apa harus meniti alamatnya sarang mimi monasya gede minangka pimpinan kula dewi saking sumber lor wong sing paling eman sayang wong sing paling eman Mama Ratu masih lawasi Bapak Santoso sing ditembangi Ibu Rokaya masih bayari sareng Ibu Yaya gede sampulane masih lawasi sampun lali sareng bintang citra nada ekati ngalor ngidul wangitan mulon Ibu Yaya iwas edan ora kelakuan Ibu Yaya minangka sing ditembangi Bapak Sartu sing paling sayang dewe Ibu Yaya ojo semanggu Bapak Santoso gede minangka meh sing ditembangi Ari bintang mah bintang lima kanan kiri mah burung deret ayo rakyat pada bersama Pancasila dasar negara ditembangi wong kene Bapak Santoso man sing bayari Ibu Yaya maneh jam 12 mapalimanan saya lawas rasa kedanan saya lawas rasa kedanan gunung-gunung digawe semen angin temen membanyonane kamono durung-durung ya masih digawe salah
memasuki dukun manen yang mas yang paling mandi tidak melawan bintang citra nada kudi Bapak Santoso maning sing eman Ibu Yaya sing paling kurang Ibu Yaya minangka sing paling eman Ibu Yaya sing paling kurang melingane emane wong sejagat sayange Ibu Yaya emane